Ki terpaksa mangane neng pinggir dalan. Ya, ora urus. Tapi ramah apa? Ki masakane sego goreng Taiwan. Beda lah pangane sih. Enak nang gua. Oh, mantap kok ya. Mantap-mantap. Yo, iki kerang. Koso asine nek. Gurih kok ya. Ini konco-konco lek sing pengen tuku nang kene iki nang Simen. Anggone ya. Ki proses sego goreng Taiwan. Ala Taiwan iki ya. Wih, don. Sak masakane samene iki. Pirang-pirang emang. Patang piring apa piro emang? 5. 8 to. 5. Wih. 5 porsi kaya iki. Iku njul 5 porsi. Ya. Don. Koe yo kaya ngono to, Don. Sego goreng iki kaya ngene iki. Pedes lah. Tapi mbuh iki nggo. Eh? Ora ngerti. Nanggoreng ini nepes. Ini salah. Don. Iya, ndoke sor. Wah, wakeh temen sebok. Jadi tenan murah lagi. Don lo, lo lo lo. Koyok menung lo, don lo. Ini es dan koyok. Kok ini jangan handal lagi. Sep Juna kalah ini. Yo, Sep Juna kalah lagi. Don lo, siapa tuh don lo? Wengo, terkenal mbah ya. Wengo, Min. Wah, cepet banget kok go gorenge. Ono koyo ngono lho. Wah, lha koyo ngeweki pakane babi lho. Serap-serap. Ngono sing antri yo akeh lho ya. Yos. Pokoknya lancar. Guys, apa-apa mbah. Iyo, don lah, kaya mana lah. Iyo, iyo, malah ini sego goreng Taiwan nih ini iki. Aduh. Tinggi ngarah dong ini orang kayak gitu. Nah ya, kita disusuin lah. Tahu nyai loh kan? Oh, disusuin lah ini gak lebih loh. Sing semangat mbah. Nah, tiba yo apa iki? Masuk iki. Nah, pokoke duwe micin, duwe apa wortel ning. Nah, jagung. Apa wong iki? Oh, bumbune apa iki? Kecap iki. Kecap asin. Kecap asin. Duduk lah. Wes. Wah, iyo. Jan. Masuk, Mbah. Kok mangane iki diangkat ya? Dan seser tenan iki wonge. Don to. Wih, ndeletuk kaya mertek-mertek lho, Mbah. Alon-alon to. Ngene to. Piyo, piyo to to. Alon-alon, Mbah. Pitik ngene warung yo. Domongi yo. Santai wae, Mbah. Slow. Kurang asin kurang mbah? Kok kurang asin? Wah juga. Ayo ngarang ini karang kira ini gue juga jadi. Pokoknya ini dihajar baik lah. Enak lombok orang ini. Bener lah. Cowok kok tak tangannya. Iku sing turut pinggiran bareng dua iki lho iku. Iki kerok munggah kerok mlebu meneh iku. Lah ya ora ta. Tomong iki ta waras iki lho. Oh. Rasane kuat kabe wis. Rasane kuat kabe. Wis jalan pelan jalan. Wis jalan pelan jalan. Kuat kabe. Pae nyampe mote-mote.
menempel lho mbah, mbah eman-eman lho mbah, mbah cowopet banget lho mbah. Lho lho sange cepete ya morat marit tak den lho piye iki mbah, mbah mbah sing apa ketinggalan. Nah alon-alon mbah genang dintas sih genang di pesene sing galengan dijoli mbah. Ayo mbah mau mete-mete to mbah, alon-alon mbah. Aduh masuk mbah. Eh? Ora lah, iki mesti roto kok. Udekane roto. Yo, ngono. Oh, berarti sapire emang dadi loro. Ya, ora apa-apa. Go goreng Taiwan ya. Iki kokine. Kokine Mbah Sopo iki. Eh? Selamat menikmati proses sego gorenge. Yo. Yo, kayak ini dibungkus barang kena nih lho. Wah, lo warang, Mbak. Yo karena sudah lima lho, bene to. Wis bene wis. Penting nah, iki masakane. Proses Taiwan masakan gua apa lagi ini lagi masakan apa kira nah tapi regane yang murah-murah ini gini lagi regane ini paling tidak limo sego goreng enek mie ayam ya enek kumpet kok ini gini lagi si kok ini orang tua lagi cepet kok ini dan tepek dan buana sih dan mantep pokoknya nek iki ruame iki sing antri ning jero kono kae pol pokoke wis opo kae opo iki kok iki ditunggoni kaya kaya ndok modele. Tapi lucu ya ndok ini, tapi kok mendukung itu ya. Lucu rupanya. Wah, dibumbun ini apa? Gak paham ini, supaya masakannya Taiwan ini segini ini. Kayak wepek-tepek-tepek itu cepet. Wah, dia ndok bareng. Oke. Ya, ndoknya ngono ini. Wih, itu. Ya trek-trek dok ya pak ya, kayak ngono lho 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 ya pak. Oke ya iya ini mending men ya cepet tangannya lho lho masak dirisi oke kok diwalet diwai anu barang sayuran dari sayuran wah coba petiknya lengone sayurannya gegem tak gegem ini yang daerah Simen teman-teman lek share pengen masakane Taiwan gini iki kene iki kopine cepet saya pengen tetep dulu kene penggemare antri banget ya ayo kene yang ini antri yo murah-murah yo kaya enak-enak lah kaya lah tapi aku urung jajal di mulanya aku jajal lah enak yo kapan-kapan rene meneh ya di cepet di kopine tepet oh sing antri kaya ngene iki sing antri iki sing antri mangan ning ngene iki ngene ngene iki iki sing antri iki bukan iki
piye termasuk sing ngantri iki. Iki sange luwene tenanan iki. Buah. Pesene pesen apa kowe, Bang? Mie goreng. Hah? Anu apa temen? Wah. Mie goreng. Es go goreng. Kalau rokes go goreng. Ya. Go goreng. Ini dia. Ini dia. Ini anak bapak lewat. Oke, demi antri ini kayak gini loh. Ini kayak gini. Nek bermasakannya gitu. Ini ki. Buah apa ini masakannya kira paham dan kayak coba petai dan. Cepet aku tangannya dan. Itu lah. Apa sekulino ya dan. Yo. Masakan apa ya rapah paham tapi kayak enak kerangnya ya diwe duduh kaya barangnya dan oke diwe duduh iki duduh apa ya rapah paham iki tapi kayak enak itu duwe wih seger ya yes ngono teman-teman share pengen jalan-jalan yang si menti iki masakannya neng ini iki. Nek ya. Iki. Dene makte wae. Remangan sok loro. Wah iki. Wong dhuwur men iki piye iki? Oh ya Allah, kaya ngono. Aduh duh. Wah, jan alim. Angko tenan mangan alon-alon aja kesusu. Dinikmati sing tenanan. Nah, ya ngono. Piye rasane, Mas? Masuk ora? Wis sampe entek lho, Don. Lho ngalah. Keluwen berarti tadi. Luwemu tenanan to, Ger? Yo, diterusne.